Gong, ayo awake dhewe padha ngucapke selamat Hari Guru bareng Petruk Bagong. Iya mo, iya. Aku mengucapkan selamat Hari Guru untuk Bapak Ibu guruku tercinta. Mergo Bapak Ibu guru aku iso kaya ngene iki. Iya, aku yang ngucapke selamat Hari Guru. Petruk di Petruk suarane di Petruk. Oh iya, aku ya ngucapke selamat Hari Guru ya. Bapak Ibu guru tercinta, biyen iki aku wis diajari maca, diajari nulis karo Bapak Ibu guru. Ah, ngono kuwi to Le. Kok ya udah pinter anakku saiki mergo Bapak Ibu guru ya ta. Bagong kuwi pinter dhewe. Iki gareng ya pinter. Iya, aku ya pinter, Mak. Pinter aku. Sekolahku pinter. Aku ora tau bolos. Ora tau bolos. Pokoke ya mlebu. Ben dina mlebu. Sregep sekolahe ngono ya. Lah kandhani wae jenenge wong sekolah ya ngono kuwi proses. Sekolah adalah sebuah proses di mana kita yang harus kita lalui. Oh iya, Mak. Ya iya ya. Ya. Proses, tetep proses itu kudu dilalui ya Le ya. Ngrungokno pituture bapakmu iki. Kowe nek setia pada proses, setia pada proses aku ya setia lho aku. Aku setia. Kosik to, ana wong tuwa ngendika kuwi rasah di ana kaya kuwi rasah di istilahe ya dibandeli kowe malah ngomong dhewe ngono kuwi. Udah mudeng apa ora to? Jane udah mudeng apa ora? Ya bae wong tuwa ngono malah do ngomong dhewe-dhewe. Iya aku kira ngomong dhewe-dhewe. Aku ngginake nek aku ki yo pancen sekolahku tertib. Oh, ya wis rasah do congkrah padha bubrah engko ndakan. Iya to. Iki Rama Semar iki arep ngendika. Yen kowe sekolah ya kudu do ngati-ati sekolahe, ben pinter sekolahe. Engko nek wis do pinter sekolahe kowe iso njunjung dhuwur mendem jero derajate wong tuwa. Iya to. Ngono kuwi rungokno Le Gong. Rungokno Truk, rungokno Reng. Iya, iya Pak, iya ya. Ya aku krungu wis. Pokoke Bagong kuwi pinter sekolahe Pak. Dongake ya Pak, sok aku nek gedhe iki lulus SD, lulus SMP, lulus kuliah kuliahku nang ilmu kedokteran. Ilmu kedokteran umum. Bagong pengen dadi dokter. Oh ya tak pangestoni Le, panyuwunmu diijabahi karo Gusti Allah. Usahamu ya sinaumu sing tememen. Nek aja lali ndedonga ya Le ya. Iya, iya Pak iya. Aku ora tau lali ndedonga. Aku iki sregep ndedonga ya Pak ya. Bener kowe pancen anakku sing paling sregep. Aku ya sregep, aku ya ndedonga ya sregep, sinau ya sregep, ora gur Bagong tok. Oh ya kabeh anak-anakku kuwi padha sregep sekolahe, sregep sinaune. Kowe turun karo aku kabeh ya ta. Ya Bagong, Petruk, Gareng iki ya Petruk ya siap. Petruk ya sregep. Petruk ya sregep. Oke. Aku sregep. Didhawuhi bapak aku langsung mlaku, langsung budal. Contone wingi aku kon tuku uyah. Tak tuku uyah yo. Jarine salah. Lah jare kon tuku uyah, aku juga awake duit 50.000. Kon tuku uyah, ya tak tuku uyah kabeh. Ya to. Gawane duit 50.000. Lah kok entuk sak bagor. Oh ya ora ngono kuwi to Lele. Salahmu kuwi maksude tuku uyah ya sak cukupe, maksude sak kotak wae kanggo mbokmu ngono sing masak. Kok sak bagor 50.000 mbok tukoke kabeh terus wis masake liyane lawe apa? Iya. Oh ya ora apa-apa. Kuwi uyahe dienggo adus campur ngon banyu. Lah bocah kok dikandani malah suwe kon. Ayo Mak. Ayo Pak. Petruk Gareng kuwi kandhane ya Sulaya malah waton Sulaya ya ora.
Wah, angel kandhane pituture koyo ngono kuwi, Pak. Ayo anakku iki tak pituturi supaya gedhe iki do manut karo bapak ibu guru karo wong tuwa ya Le ya. Do manut to. Wis, ayo kita mengucapkan selamat Hari Guru. Selamat Hari Guru untuk Bapak Ibu guru yang sudah berjuang kepada kita ini, yaitu mencerdaskan kehidupan anak bangsa. Mencerdaskan kehidupan anak bangsa sehingga anak-anak bangsa bisa pandai menjadi presiden, menjadi menteri, menjadi anggota dewan ya sing pinter ora gur ngakali rakyate wong cilik ngono ya. Ngono kuwi le ya, matur nuwun.